katerugi lemantar ibu juru masak wonten pinting apabila kalau gak ngasotan sakota kejapi saya sarkat dan ngasina kaluluk lemantar dayuana manco kabini jimji sake natak wono kiri kalau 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 Kondo kawe bingung marang atimu langsung kanca-kanca. Kopine metu tenan. Sinoman lho jan kok. Wah, cekatan. Sinoman kene iki tenan lho, Mas. Tenan kok, Nduk. Sregep. Kanca-kanca ngendikan langsung mbebile kadang-kadang sound system mersakne widang bubuk langsung katur kalih teh. Engko nak turah diwene kanca-kanca wira pradangga. Wah, kanca-kanca sine. Jane asline batin iki yo njaluk lho ning yo meneng. Ya, mangke bacot kene, Nduk. Ya. Nuwun kawula nur semenya mulya mantar kadang apa pilih among tamu kagungnya putri kalau dangan sonten sareng kadang astina sama syukur suka paresto saged tetep jampi saya berdiri pun mantar ibu wonten pinggir juru masak kantor ke wolo sareng kadang hanya bening wi yusuf nek ya os jomplangke nduk harap saipong nduk Oh.
nganggo mandek nduk ngempos. Wis, dan nek kaya aku wis bayangan suwek nduk. Nek suwek mondak-mandek. Mondak-mandek leren sik ngempos sampeyan. Suwek dondomi ta, Mas. Dan kaya ah aku tenan kok nduk kahanan kaya ngene iki. Ah, saka lima kambekan karek ngalor karo ngidul tok lho ya. Ayo. Ya sing sabar. Sabar nduk aku nduk iki tenan kok wis. Ayo bacetke nduk. Kenapa sih dipatosi kedhuwur pono.